ternyata rasane enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi karo Mbak Bakul Kopi ning channel YouTube Bakul Kopi. Jos rorore sama plekanyes. Dan kali ini yang lor ame masak menu sederhana apa Mbak? Yo lor ame masak rolade saus asam manis. Yo lor rolade nih. Good iki. Tak masak saus asam manis. Bumbune simpel ae lor. Bawang putih, bawang bombay, cabe, tomat diiris-iris, tambah saus saus tomat, saori, kecap sedikit secukupe wae. Lombok iki pakai lombok iki lho cabe setan. Iki ngarane cabe setan atau cabe rawit bahasa Indonesia nih yo. Biasa lor, mesti iki aku lomboke nganggone uwake mergo seneng pedes. Iki bumbune wis siap ya lor, lanjut ame tak iris-iris. Iki roladene tak iris-iris bunder ngene ya lur. Bunder-bunder. Bahan-bahane wis siap ya lur. Terus roladene iki wis tak potong. Saiki lanjut masak e. Goreng roladene dhisik. Tumis bawang putih ini dicek. Masuk ke saus. Lor, ling ling jenenge iki lor. Ling ling ku iki. Ling ling. Eh, meneng oh. Ki nakalane. Ki lor, menu sederhana ku siap, siap dimaem. Ki lor, rolade asam manis lomboke melilek. Dimaam karo nasi anget. Lomboke nganti melilek. Melilek iki piye maksude, Lur? Ya, lomboke iki banget akeh, dadine kaya lombok tok ketok ngono. Monggo maem, Lur. Coba aku bawa selop.
bersimbolo lombok eh. Wah. Lomboknya mendelik. Oh, worship balor. Yang atas ini. Lomboknya bersih polor, Masya Allah. Lomboknya mendelik. Menggoda ya lor, tampilannya ya lo. Kuok. Mama ambil sego anget. Lomboknya iki utuh. Oh, utuh. Pedes tapi enak ya ora kapok lur. Pedes e pedes lombok ora kapok. Rasanya enak lor, boleh kalau ada daging. Nah, penasaran aku, mau kan pasar ya lor. Karo blonjo kanggo bahan es buahku. Lah ana wong dodolan rolado iku mau kan aku penasaran rasanya. Tak tumbas terus tak masak saus asam manis. Jebule rasanya enak. Enak lor rasanya. Ima cara ora pedes rasanya malah mbok piye. Enak-enak tetap tak maam lor, soalnya tak masak, sekadung tak tumbas, masuk tak gua. Eman-eman. Pedasnya menyengat sampai kuping lor. Enak pisan lah, tumbuh tahu rasanya. Penasaran, padahal aku merasani lor nang pasar kok bakul apa rolade. Lah penasaran tak tumbas tak masak saus asam manis kan yo. Rasanya piye kan urung tahu mak emakku lor. Ternyata rasanya enak. Dari ini anak sengkoman ya lor. Mbak-mbak yang ngombe sampai dikokop. Ini kan seger lor. Nek wong desa ini yo suweger. Kayak teko ngare, teko sawang lu yo langsung dingin nih ngombe nih. Suweger mbo rasanya dhewe to. Belum tahu dia. Asli rasanya enak lor, udah muntah. Dan mungkin cukup sampai ini di sini videoku kali ini ya lor. Pokoknya matur sembah nuwun kanggo sing sepadha ndelok videoku. Lumatur lan jek Gusti Allah sing balas. Aku ora iso balas apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos, sore-sore sama plekanyes.